sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rusake umate Kanjeng Nabi mergo rong perkara, siji tarkil ilmi. Wong Islam nang desa ngaku NU, ana sing jek ngaji jawabane malah nyerike ati. Yo mbok melu ngaji muslimatan selapana men lumrah kaya tanggane, Allah pinggire kene iki wis ngoja ngaji. Dzikir, dzikir. Salat apa? Salat. Nyatane seprono seprene yo jek mlarat ae. Walah oon oon. Lu nek wong wates pucang anom slumbung bandane sithik utawa akeh sugih po mlarat mboten nonton gepok singgol karo ngibadah. Nek niku gepok singgole sregep ora lek padha ikhtiar nyambut. Damel karo kiai kok ora basa. Nyambut gawe padha Allah kiyane balane dhewe. Mung nek kula njenengan ngibadah siji niatana golek ridane Allah, mula ilahi anta maksudi warido kamat lubi. Ping pindone niatana golek sangu men mulya donya akhirat. Allahumma dijak ngaji wega nyambut gawe lalingi. Nang kene wonge jebule. Najan bandane kadah ning uripe ora berkah. Najan bandane kadah ning uripe ora berkah. Saleh salim da iman ala Ahmad. Allah Allah saleh salim. Bi man pada wahada. Mula kanthi ngaji sareng-sareng, muga-muga kula njenengan tansah pinayungan rahmate Gusti Allah. Allahumma muga-muga kegiatan iki bukti nyata umat Islam wonten ing wates pucang anom srumbung sakukuban isih peduli tentang siar agama. Basane Quran cara Allah ngendika ngeten. Dzalika wa may yu'adzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing anakke utawa ada-ada nganakke kegiatan utawa ngrawi kegiatan, kok kegiatan tujuane yu'adzim sya'airallah kados pengajian ngaten menika. Tujuane siar luhur ke siaring agamane Gusti Allah, tandane nek atine wong mau ati sing iso nduweni takwa. Alhamdulillah. Dadi isih gelem ngaji ke bukti nek atine ki isih kepanjingan takwa. Monggo mulya utawa ora nangersani Gusti Allah menungso niku Pak Bu ra dipandang bondo donyane, derajat pangkate ganteng ayune, tapi Allah ngendika inna akramakum indallahi atqakum. Mulya mulyane menungso di antara kita di hadapan Allah sapa sing paling takwa marang Gusti Allah. Mulya utawa ora menungso nang ngersane Allah ukurane takwa. Ngaji bareng-bareng bukti nek ati duwe takwa. Wah, berarti ngaji bareng-bareng ya padha karo golek dalan mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Ya ming kula muga-muga. Sedulurku kakung putri, ayo sregep nggone ngaji, ngaji kanggo sango mati soan mrengar so ilahi salatullah. Rasulullah.
Habibillah. Bu, bu, ibu-ibu nembe niki nderek rengeng-rengeng maca selawat. Wih waras. Duh, Kanjeng Nabi ngendika, man sholla alayya sholatan sallallahu alaihi biha asyron, rawahu Muslim. Sapa wonge gelem maca selawat sepisan marang ingsun Kanjeng Nabi, Allah rak ngijoli 10 rahmate. Alhamdulillah. Bati apa rugi? Jen wong waras ki sok ngerti badan. Bu, syukur jenengan nek pas pengajian ngeteni kok dijak maca selawat jenengan le maca karo lenggak lenggok. Dobel ganjaran. Malah guyu. Napa nggih Pak Usman nggih dadi ngaji kok maca selawate karo lenggak lenggok ngeten dobel ganjaran. Aku ati bang ngaji kok anteng isbul merem. Aben lenggak lenggok ning lak melek. Wong jenengan wis kroyo-royo niat mriki yang golek ngelmu nggih napa nggih. Pak golek perkara ke men ketemu apike melek apa merem, Pak? Dom gigal golek merem pawon, pangke mboten, Pak. Pitik loro padha gedine, padha jagone, padha lemune didol nang pasar. Sing siji melek, sing siji merem, sing paceng pundi? Ora ngaji lekas merem-merem ramayo akeh sampeyan yu. Nenek selawat modern kok mbah-mbah wani mali lenggak-lenggok merotoli under delay jajan. Umat Islam sedulurku kakung putri, ayo podo tambah sregep ngone. Ngaji iku kena kanggo sangu mati, besok lamun soan mrengarsa ilahi. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi Asya, Asyani wa darari. Atafata ya ji, ya ji rotel alami. Ya uhai lalju, lalju tiwal karomi. Lagu yang kedua dengan judul Mister Mendem. Oh mendem ini ku angsal. Asal jari tembangan wong lanang ojo mendem weh. Kono mendelengi, kono mendelengi. Sing seru kae kudung kuning, kudung kuning. Genten sing nomor loro wong wedok aja mendem. Genten lho. Nomor telu tolong remaja. Kalau masa depan Anda tidak ingin sia-sia, ingin berguna bagi agama, nusa, bangsa dan keluarga, aja pisan-pisan mendem narkoba, minuman dan sejenisnya, betul? Nomor papat pengen selamat donya akhirat urip pisan nang serumbung aja mendem bodoh, sing paling apik mendem pengajian. Ndak putih tambah ngaji. Hawingi pun ngaji saiki ngaji malih ngerti ra mbahmu ki gek mendem. Mendem nopo? Ya mendem pengajian tambah ngelmune Allahumma. Tambah ganjarane Allahumma. Tambah sedulure Allahumma. Tambah rezekine Allahumma. Sangu mati dudu raja brana. Ana wong pocang anom paling sugih mbasan mati tumon mayit ngempet duit. Nek ana mayit gragas kuwi sing penting iman kang sempurna. Allahumma ngibadah sregep putine utama iku kabeh dalane mulya. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi Asyan, Asyani wa daraji. Adafata yati, yati radal alami. يا
ya uhai lalju lalju tiwal karomi. Pengajian ini ternyata ada pesan sponsor seko Pak Lurah, seko panitia, seko tokoh-tokoh masyarakat, pengurus NU. Pesene sae, pesene ngeten, yen uwis ngaji nuli ngamal diundai. Sae setuju? Yakin? Mantep? Wani sugih? Sugih hutang? Pokoke rembugan nek wis ngaji ngamal diundak ya Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah Allahumma. Ning kula yakin percaya Pak Lurah warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyoyo. Nah, nek riyo salat dhewe pancen koplakane arang kok pandemi Pak Usman pret. Mula nek ana wong Islam wonten ing wates teng Pucanganom nang Srumbung nang Dukun, ana wong Islam kok sandale kala-kala ilang nang masjid utawa nang musala, itu musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang wates Pucanganom nang Srumbung nang Dukun kok sandale mboten ate ketok teng masjid teng musala, itu musibah paling berat. Yu apa sandale aku mambengi ilang nang masjid anyar. Ayo ora anyar sing lumayan kok yo. Alah musibah ning ringan. Tak dongake ngesuk tuku sing anyar luwih apik. Amin. Sing siji lapor. Yu apa? Lah nek aku rung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak yene pinter. Lah iya wong dapur murah turing masjid. Mula nek wis ngaji ngamal diundaki Allahumma. Nih. Yen uwis ngaji nuli ngamal diundai, tingkah laku kudune tambah pinuji. Wong ngaji ana sing ngendikake Pak, ngaji ki ngatur jiwa nata ati. Mula wong nek bar ngaji akhlake kudu tambah sae Allahumma. Putra wajib bekti nyang wong tua, santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune. Piantun kakung gede tanggung jawabe. Priya niku singkatan hebat Pak. Priya singkatan prigel makarya, cakcek nyambut gawe men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone, ora men klumprak-klumpruk ngenteni BLT wae. Ana sing krasa. Lha nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawab, genten wong wadon bekti nyang kakunge cepak dalan suwargane Allahumma. Iku kabeh dalan kanggo gayuh mukti. Wiwit urip nganti tumekaning pati ya Rasulullah. Allah salamun ali Rabbi asyani wa daraji Arafata yaji yaji rotan alami. Ya uhai lalju lalju tiwal karomi. Salu ala Nabi Muhammad. Pengajian ini dalam rangka selapanan. Pengajian selapanan niku dalile ora ana ning kudu dianakake. Nggih, nang Quran hadis ora ana dalil selapanan, ning kudu dianakake selapanan. Sebab Kanjeng Nabi dawuh idza madha 'alal mu'minina arba'una sabahan lam yajlis ma'al ulama fa wa qasat qalbu wa jazura kabair. Endi kapan ana wong aku iman masya ahli ibadah nyun sewu kok lawase 40 dina wong ngaku iman mbuh sepuh mbuh anom mbuh lanang mbuh wadon sugih apa mlarat pejabat apa rakyat pinter apa bodoh wis kaji apa rung kaji kok lawase 40 dina mboten nate ngaji kumpul karo para alim ulama ngendikane Kanjeng Nabi fahuwa qasat qalbuhu arak kenang penyakit sing pertama qasat qalbuhu ni basane Kanjeng Nabi nek basane Inggris atos atine Inggris niku
dadak nang sedan. Wong nek kadung atos atine biasane lho, biasane angel kanda. Bocah lekas dowani karo wong tu. Wong lanang gleh-gleh lali tanggung ja. Wong wedok galak karo bocah. Ono sing mliroki, ono sing mliroki. Hidup bermasyarakat ra rukun ro tangga tepa. Jane bodho nenek ndek penuh mesti ngeyel gegeki benere. Nek gawene tani ya uthik wae ngesuk wates ngon ponak. Nek dodol men badene akeh metekut nyengklong timbang. Jo seru-seru mbok menawa wonge ana sing nang. Suwi-suwi yo ngaku lah. Sing nomor loro ngaku iman kok 40 dina ratu ngaji jasura kabair gampang kepleset nang dosa gedhe. Mergo wong ora ngaji ora paham hukum ora iso mbedakake ndi sing haram ndi sing halal, ndi sing hak ndi sing batal, ndi watu ndi aspal, ndi pasir ndi brangkal, ndi sarung ndi gombal, ndi kasur ndi bantal, ndi sepatu ndi sandal, ndi kodhok ndi kadal. Waton mlebu mesti di dahar kok duntal. Bahayane wong ora tau ngaji. Mula Mbah Kiai NU ada-ada aja nganti 40 dina. Ha pinten dinten Mbah Kiai 35 dina emen titenane gampang. Lah ngono ta Mbah? Nah, terus ngaji yuk diarani pengajian selapanan. Nek bahasane sing kangelan pengajian dalam rangka napa? Dalam rangka 35 dina nah lah kesuwen, kesuwen goblok, kesuwen goblok. Teko selapanan lek singkat. Lah niki mulakno Mbah Kiai NU nganakke pengajian selapanan niku gawe mengantisipasi aja nganti 40 dina. Ngoten nggih Bu nggih. Dan ini sarana tepat awak dhewek melu merjuangake agama. Lah ngoten to? Nggih. Dewe niki urip pisan kok sak derajat sak pangkat ora melu merjuangake agama. Muspro uripe. Siapapun orangnya. Bahkan Kanjeng Nabi ngendika malam yahtam bi umuril muslimin falaisa minna. Sapa wonge ngaku iman masya ahli ibadah ning ora peduli karo agamane, Pak. Wong Islam ning setel kendo. Wah, Islam nang pucang anom karo maju kono ora. Putra putrine wong Islam ya do gelem ngaji kono ora. Wae masjid wis tak sumbang wis bangun api arek sing nenggoni kono ora ana wong Islam kok model ngoten niku Kanjeng Nabi ngendika falaisa minna. Kuwi yo Islam ning dudu rombongane aku. Rombongan apa? Rombongan kono. Rombongan apa? Rombongan kono. Ya Allah. Bahkan nang Quran Allah ngendika Al-Quran surat Ali Imran ayat 152 kali. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamas sabirin. Apa wis padha ngitung-itung amalmu nek wis diitung arep nggawe mlebu nang swarga? Tak jawab urung karuwang. Oh, kelompok ngibadah mempeng Pak Usman, mempeng omah soleh ibadah. Allah pengen pirsa nyata nek dhewek melu merjuangke agama sak derajat, sak pangkat, sak mampune Allahumma. Amin. Contone ngurip-urip yasinan, men ana siaring agama lewat NU Muslimat Fatayat Ansor dan kegiatan-kegiatan sing tujuane melu nyiarke agama itu bentuk kula jenengan melu jihad merjuangke agamane Gusti Allah. Ngoten nggih Bu nggih. Nggih. Pun berjuang niku sak mampune. Nggih. Sak mampune, padha karo sedekah, sedekah ki sak mampune. Ning ya ana sing lucu, gelange wis kok epek-epek tekan kelek kok sedekah 2000. Tak titeni engko nggih wis pokoke. Wah, HP-ne Android ngungkuli ngon kiai ini malah ora mentok opo ning malah. Wah. Wape kok sedekah 10.000. Tak titeni engko sik. Nggih, sik ki panitane ngetes jajal ki. Mas tatok tum kowe, sedekah ki sak mampune. Nggih.
Niki panitia badhe nyun amal jariah riyin nggih. Timbang krusak-krusak jek iso lawatan nggih. Nggih, monggo Bapak Ibu ingkang gadah harta mangreka duwite, sing ranti duit ya ngrogoh-ngrogoh apane ya. Android ora apa-apa lebokke kotak napa kerduse engko men didum panitan men didual wis pokoke. Aku ya melu nyumbang ora ketung 100. Nggih. Nek mantune cok rada akeh nek melune nek kula tak sidik-sidik wae. Nggih. Yo. Ingkang monggo. Monggo Mbak napa ibu-ibu muslimat fatayat ingkang badhe lambajak. Seko ngajeng Mbak, seko ngajeng mriki. Selawat minta dana. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Demi Islam keluarkan dana. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habib. Ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Ya Allah, Rabbal Baraya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Ya Allah Rabbal Baraya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pun rampung napa dereng? We dereng guys. Sing nang dompet buka dom, sing nang kendit oculi kendite. Ono sing nggo kendit, sing ora nggawa nyilih pinggire, nanging sesuk dibelekake. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sing sedekah tak dongaake, usahane akeh batine. Sing lajang cepak jodone, sing rondo akeh akeh bojone, akeh sobare, ngono lho. Wah akeh jodone ningkat yayu. Pun kajenge amal jarah tetap berjalan nggih, pengajiane nerusake. Bapak Ibu, dadi dhewe kon melu merjuangke agama sak derajat, sak pangkat, sak mampune.
Nang apa awak dhewek kon melu merjuangke agama? Wonten dawuh ad-din kal mayit, agama niku diumpamake kaya mayit. Ngertos mayit, Bu? Ngertos mayit, Bu? Napa? Wong mati. Wong mati nang Temanggung nang Magelang ya biasane disebut mayit. Nenek ngibadahi sae, akhlake apik, sitane husnul khotimah. Wah, pokoknya wis pokoke apik biasane mundak pangkate jenazah. Kranjingang melorot batang. Agama niku diumpamake kaya mayit. Sing jenenge mayit niku, Pak, saka rumah duka arek tekan masjid apa ora gumantung ana sing gotong apa ora. Leres. Tumon teng daerah Serumbung ana mayit gedunduk arek masjid dhewek. Ndak punti mbah mayit ning masjid men salati nang omah men do tangisi ngono. Saka masjid arah tekan kuburan apa ragu mantung ana sing gotong apa ora. Artinya Islam ke depan nang wates pucang anom Serumbung Magelang Jawa Tengah Indonesia akan semakin maju atau tidak gumantung wong Islam niku piyambak. Ngeten. Nek wong Islam yo melu merjuangke agama ngeten iki, insyaallah Islam ke depan masih akan yaklu layu la alaih unggul sing ora ana sing ngunggul ungguli Allahumma. Lho ora kudu mulangi ngaji merjuangke agama. Contone ngeten, yo ngopo? Yo salate jamaah ganjarane akeh, men makmur masjide men ketok siar islame. Jenengan salat jamaah ganjarane kathah kok diniati men ketok siar islame. Sampeyan jamaah yo direken jihad fisabilillah Allahumma. Yo putrane dokon mondok kon ngaji sing tenanan men duwe generasi penerus untuk memperjuangkan agama nang kampunge dhewe. Mondoke putra ngajakke putra kok tujuane ngoten, itu bentuk jihad fisabilillah Allahumma. Yo malam Jumat yo timbang nang arep TV mengklesedan mendelengi sok imah kori Ivan Gunawan luwe becek melu Yasin lisane ge dzikir gendres Quran seminggu sepisan lumayan timbang ora babar. Ngono. Ya men ketok siar islame to Bu nang dusune dhewe. Oh ngono. Oh berarti yasinan kaya ngoten iku termasuk jihad fisabilillah Allahumma. Kalebet ngaji Kanjeng Nabi dawuh man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fisabilillah hatta yarji urwahu Turmudi al hadis au kamaqal. Sapa wonge medal saking griya rawuh nang majelis pengajian ngeten iki mongko jenengan niku persasat wong gek do jihad fisabilillah hatta yarji ngantos rampung pengajiane sami kundur mangkeh alhamdulillah. Wong Islam nek pengen mati syahid men diboyong widodari ring swarga ras mangangkat pendang arak perang karo sapa, nggo bedil arak bedili sapa, bedil manuk mprit. Niku teko nek pengen mati syahid ki gampang, ana pengajian teko melu ngunjungi, melu ngrawi, nginep nang ngon sing ngaji sak matine. Nek urung bali lak isih jihad, berarti mati syahid niku. Niki Masya Allah ngoten dadi perlu dhewe memperjuang. Lah dhewe niki mun sewu Pak Bu, wis diparingi warisan dening para muassis Jamiah Nahdlatul Ulama, dhewe wong NU iki jan kepenak. Teko arek melu merjuangke agama wis ana wadahe Nahdlatul Ulama. Wis teko melu-melu muslimatan, fatayat, ansor niku wis termasuk bentuk merjuangke agama. Untunge sok mlebu swarga kuwi rombongan-rombongan. Upama kok mlebu swarga kok ijen-ijen Pak, sing gek pidhato urung karuan nek tekan jero Pak. Nanti Usman badhe mlebet swarga malaikat ndek modal apa? Tendang apa rejekang kang neraka. Mula nek cara malaikat lek takon ngoten iku kula mbiyen sok jawabane nyantai kok. Upama pitakonane ngono kuwi lho upama. Nanti Usman kula badhe madosi ketua rombongane kula malaikat. Asmane sapa? Hadratus Syekh Mbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Apa sama mel rombongane kuwi apa? Yakin gologokin malaikat. Wani sumpih wis pokoke. Buktine apa? Just NU. Sing ana tulisane PCNU Kabupaten Temanggung nika malaikat. Yakin ndandake teng Hartop Magelang 380.000 duwite dhewe malaikat. Arak priye malaikat? Oh, jajal. Oh, alah.
nek ki sing rada anyar ki. Nek sing MWC bulu, ah niko 250 tumbas kiambak. Nek sing batik ijo karo ireng, niko diwai wong Pekalongan karo wong Batang. Ya jujur apa nen? Karo arak gula iso pemenang sampean ajeng madosi Al-Makfulah Mbah Kiai Khudori Tegal Rejo. Apa sampean balane apa? Oh penderek. Bukti ini apa? Seragam P4 SK pusat sing batik putih 150. Ada sing gak apa-apa? 150 loh gitu. Sing batik putih apa bayan? Nggih. Ini kok 150. Bayar dhewek. Lah nek sing seragam batik ijo ana tulisane P4 SK Kabupaten Temanggung niku 130. Tumbas kiambak. Arek ya malaikat wis rembugang duit mesti mumet to. Ora patek ngerti nek karo duit ta. Oh nek pancen sampean rombongane Mbah Hasyim, sampean rombongane Mbah Dori, panjenenganipun sampun wonten ing lebet suwarga Pak Usman. Oh, alhamdulillah. Kula nusul malaikat tafadhol, please. Langsung bledeng mlebu. Ah, beres ta. Nggih. Niki mboten karangane kula, Bu, nang Quran Allah ngendika. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Gusti Allah rak nglumpukke kawula sing padha takwa marang pangerane ilal jannah lek tumuju nang swarga ora ijeni-jening zumara, rombongan rom berbondong. Mulane nek ibu-ibu ora ndek rombongan muslimat patane pangan grandong nang prapatan sampeyan. Lho niki pentinge golek rombongan sakniki ngeten ranting NU Pucang Anom mengadakan zaroh wali. Tekan kono takoni rombongan saking pundi bapak-bapak ibu-ibu meglong. Pundi ketua rombongane maju nek cara lu gandeng ya kae sing maju. Bayane Mas Ngudi to. Maju. Pinten bis Mas? 3. Waduh. Bis ageng niko nggih. Oh, NU go nggih. Wah, nggih. Ah, 150 tulisi Megelang 150 orang. Langsung monggo ngisi amal jariah. Begitu ngisi amal jariah. Monggo rombongan Megelang melebet. Nggih napa nggih? Ora golek saka siji, Mbak Yutiah, Juwariah, Mbak Yusiti wong atemi. Oh, Mariam. Kesuwen yam. Lho niku, mulakno dhewe alhamdulillah wis nderekake para masayeh, para alim ulama lewat Jamiah Nahdlatul Ulama muga-muga paringana istiqomah. Allahumma. Tur Kanjeng Nabi panjenengan wis ngendika, innallaha yusarul mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah, menungso kesuk nang dina kiamat arak dilumpukke meneh karo sing diremeni rikala nang alam donya. Seneng kiai ya muga-muga ngumpul ro kiai nggih Bu nggih. Seneng ulama musuk lumpuke karo ulama. Cinta Nabi karena banyak memperbanyak solawat suk nglumpuk ro Kanjeng Nabi. Allahumma. Handak kelase Pak Usman rasmang rembuk pokoknya Kanjeng Nabi dawuh kaya ngono ribut. Nggih napa nggih? Masyaallah. Ning yo ngati-ati nek swarga neraka ki gawan saka donya. Ngono lho. Nggih. Swarga neraka niku mboten dadakan nang kono, Pak. Gawan saka donya. Mula dhewe urip nang alam donya niku diwatesi. Diwatesi kon golek sangu. Sangu nggo gayuh kebahagiaan besok nang alam akhirat. Sejatining urip iki urip nang alam donya prasasat mung mampir ngombe hehe. Karo mapan Mbah, karo mapan. Amblek tak tinggal bali ngene to nggih. Nang donya niku diumpamake mung kaya wong mampir. Kaya wong mampir. Matur nuwun, matur nuwun. Ha wis ana instruksi perintah ngombe ya wis. Alhamdulillah, tai tebeng-tebeng. Legi ya ora, sepet ya ora.
Iki wayang. Ahadihil qahwah alladhi yakhruju min silitil luwak. Ki bahasa Arab campur wates ki yu. Ahadihil qahwah alladhi yakhruju min silitil luwak. Apa iki kopi sing metu saka silit luwak? Maksudnya kopi luwak apa dudu ngono lho. Nek nggih Pak Usman jawabane pripun? Naam ya Syekh, tafadhol isrob. Nggih Kiai, monggo dipun unjuk. Wah, kula jawab, syukron, syukron. Matur nuwun, matur nuwun. Wait jekek, ya ki. Mas toko kadung. Wis. Nang donya kaya mampir ngombe. Artosipun nang donya niku sedhela. Sekedhap pripun to Pak Usman? Mbah Nikula Yuswane sangang dosa songo tahun. Sengendika sinten, bapak diwongi saiki, sedo nyatane mati kok. Artinya hidup di dunia niki ming sekedap dibanding kehidupan besok nong alam akhirat. Ngatain ibu. Sebab Allah ngendika nang Quran, inna yauman indallahi ka alfi sanatim mimma ta'udun. Sak temene sedina nang ngersane Allah tegese nang akhirat iku ka alfi sanatin kaya 1000 taun nek ditung nang srumbung ditung nang dukun. Dadi awak dhewek urip nang alam donya sedira gelem ngrekasake awak tegese ngibadah poso Ramadan salat 5 wektu rekoso awake ning ming sedira kebahagiaane sak lawase besok nang akhirat. Allahumma sing ora gelem ngrekasi awak ora seneng karo seneng ya luweh kono ning senenge mung sedhela begitu mati nang kubur semana masalah sok nang kono mrongo sak lawase nak udubillahi ming dali lan iki donya wis donya kaya mampir ngombe dagelang sisan lho kok dagelang wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dan kehidupan dunia ini ternyata sendoguro, Pak. Sugiyo mulya kaya pun nang donya urung karena nang kubur mulya kok. Nggih napa nggih? Wah, paling sugih, rumahnya megah, sing gak ada pecah tumon, mayit nyangking slot. Mobilnya mewah sing gak ada pecah tumon, mayit ngibol klakson. Nggih niku wau, iki donya. Ganteng, gagah, gede dhuwur, pidekso, rasa ora kira-kira diwatesi, Bro. Umur pira? Ketok gagah, ganteng, ya umur 16 tekan 55 mentok. Wah, pancen bocah tegi-tegi 55 tambah 30 remuk. Masuk angin sithik watu e ngigil. Cek mboten sakit combah jan ra penak awake. Pun perisan mbah durung putune jan ra kober saiki gek peringatan Harkotnas hari kondangan nasional tak dereke kula kala-kala matur nuwun ya Mas matur nuwun nggo teng puskesmas iya matur nuwun untung gek nom api ang Pak sing isi ana sing gelem nulung-nulung nek sing nomi kranjing gawe-gaweane sarak modar lak mrene kana. Wayu gandes luwes kewes ke yoming umur piro ya 16 tekan 55. Mene-mene iki jek tok ayu. Nggih, tambah 50 remuk. Nggih, wah bocah pancen luwes. Oh, pancen kok ya priyo. Wah, biyen ki bunga desa wong gerbutan ya di karo mul sing oleh malah yanto. Apa iya Pak? Oh, pancen iya isih ketok 6. Wis, mbasan umur 55 isih ketok semburat kecantikannya masih luwes. Tambahi 30. Alah, selapanan ngeces ora krasa kok. Ngono gak enom mentel. Ya Allah, saiki jajal. Ajal, saiki nunggu bulu mata 2500 ta sijine. Ngerti 2500. Oh nek kon sari ini cetar cakrawala nek iki kak 2500. Engko seset gua.
ngerti. Ya jelus nih sambiang. Acara kayak mbah-mbah kayak kon nganggo bulu mata. Malah kayak belen sambiang. Niku narak diangen-angen menung sawi mansur mantok petak ilang. Iki dunya bu. Ming kaya sendau guro guyon. Ono alam sing langgeng pundi. Terus no jagat akhirat. Ono alam sing langgeng jenengane akhirat. Suan meringar sanenga pangeran. Wabih harap ngadep suan ngersane Gusti Allah. Ingkang becik tumindakipun. Mula anggar wong kok apik lakune. Laku hablum minallah ling ibadah yo apik. Laku hablum minanas lek brayan karo sak padha-padha kok yo apik. Yektine besuke mulya. Nang akhirat jaminane uripe mulya Allahumma. Kok kono malah jadi backing vokalis to ya? Lanjut. Lanjut pengen ngono kuwi. Anong donya iku sepira suwene mung bebasan kaya wong kang mampir mula ayo tambah sregep ngibadahe ben do mulya donya tekan akhirate. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi sholata ja'imatan fi dawami mulki lahi. Kaya ngene kok ana sing ora iso ketok nek ora tupe nik bocahe. Iki lagune ge terkenal. Iwak bandeng, iwak bandeng apa iwak sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni. Dadi sampean ditonggo ora salat tanggane gendeng Pak asline. Toko beras diwadahi karung soklat. Yen ngaku waras ya kudune nglakoni. Tanggane kula mboten nate salat kentir tanggamu kuwi. Ya Allah, nang donya pira wene bebasan kaya wong mampir. Mula ayo sregep ngibadah muga-muga mulya donya akhir. Donya ku ora gek njajal urip gek diuji ro Gusti Allah sing lulus ujiane sinten Pak Usman. Allah ngendika nang Quran. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah sing nyiptakake. Menungsa dicipta nang alam donya diparingi pirang-pirang nikmat. Gusti Allah ingkang nitahake menungso dikelarno ngalam donya diparingi pirang-pirang kan nikmatane. Ono sing sarwa kecukupan, ono sing sarwa kekurangan. Malah ono sing nang serumbung bandane akeh pol-polan ning pelit-pelit. Pak Lurah sing ngendika kok
wong kang lulus ujiane, wong kang taat marang pangerane, akeh kebagusane. Sripat ora sindene nang ndi to sane? Wah, muslimat fatat iku sinden kabeh to nggih. Sing lulus ujiane ayyukum di antara kita ahsanu amala. Ngoten Ibu nggih. Muga-muga lulus ujiane Allahumma. Men lulus ujiane, pokoke istiqomah lek padha ngibadah. Allahumma. Ya Allah. Bu. Wau tak aturke urip pinates. Dulur-dulur kula panjenengan sedaya sing saiki gek entuk kanugrahane Allah tindak nang tanah suci gek panen ganjaran. Sing kala wingi jujukane wonten Madinah, begitu tekan Madinah Masjid Nabawi nindakke salat sepisan nang Masjid Nabawi Madinah niku nek dibanding karo nang Masjid Pucanganom padha karo ping 1000. Nindakke salat sepisan nang Masjidil Haram Mekah Al Mukarromah nek dibanding karo nang Masjid Wates padha karo ping 100.000. Kok ganjarane kathah nggih Pak Usman? Iya, wong biayane ya akeh. Kan ana regane rupa. Nggih to? Niku nek cara manajemen bisnis. Nek manajemen ibadah pancen beda kono beda kene. Kono nang tanah suci, kene nang tanah air. Kono tanah suci, kene tanah air. Air ki ana sing reget barang to? Nggih. Tur pancen dulur awak dhewek sing saiki gek nang tanah suci, cara kok dhuhur manjinge jam 12.20 menit waktu Saudi Arabia. Niku jam 09.00 wis mangkat ring masjid, yo ndak tumo nang daerah Pucanganom. Masya Allah. Jen panen ganjaran teng mriku niku tak pikir-pikir. Di apa meneh kok adzan wis dikumandangake. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan Mekah niku meh kaya ngeten iki, Pak. Malah saya niki sekedhik insyaallah. Oh, aniku jelas pun kek urung mancing wektune wis tindak ning masjid apa meneh wis adzan. Dengan iskomat Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Siji ngomando sawu fa'dadilu. Allahu akbar, Allahu akbar. Jenengan bayangke salat nang Masjidil Haram Imam Utsman itu. Muga-muga cepet isorono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sing amini seru muga-muga enggal umroh. Amin. Sing lilih yo klakon ning alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bareng ngoten terus nyolati jenazah. Dadi nang kono kuwi nang apa kok ganjarane oh, kamu saya suwilik salat ki saya penak saya nikmat kok. Sing jikar ngon dhewek wis sing adzan wis tuwek suarane elek. Innalillahi alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billahil ngaliil ngandim. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Anake wedoke krungu ya. Mak, mak, apa bapak sing adzan? Ah ora hawa. Bojone merah hawa peneh wong liya. Rampung adzan pujian. Sedulur sawise mireng adzan, aja ketungkul padha omong-omongan. Ayo padha wundu nuli padha dandan. Salat berjamaah bakal panen ganjaran. Sing teko loro wis utak watu. Mbah teko loro tok ganti lagu mawon. Oh ya repote dadi tani salate kadang lali apa maneh mangsane panen salate sok ora kopen sing gek panen malah muni yuyu apa sik pujian kok pinter ya pinter tengklekmu kuwi jek jamaah malah minter-minterake wong. Mbah pun sore kok mati mawon. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sing jamaah mentong wong 6. Imame wis sepuh alumni pondok pesantren yang wis sepuh. Fasih ning kadang sepuh kecok lali bareng tep. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tekan akhir foto. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ngene iki maksude men aja anti pedhot. Nek pedhot ya ora dadi Fatihah kok waladho mandek lin ora dadi. Amin cepet nyambung lah makmume iki malah ora njuk. Amin. Orang lu malah melu-melu. Amin. Wala. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala ana wala antum wala antum wala ana. Anek lali rak ya kena wae. Fase-fase nek wong sepuh ya lali. Putune mireng, Mbah, lakum. Lakum tinukum waladol. Ora rampung lek salat. Mergane apa kadang saiki yo ngeri. Imame wis sepuh wis lola lali golek gantine ora ana mergo ora ana sing kon mondok. Nah niki mulo sing penting wong NU yo putrane kon mondok sing tenanan men ana kader ganti kiai-kiai ganti imame masjid nggih napa nggih? Ini yo ana sing sekolah barang men ana sing dadi bupati. Kon mondok sing tenanan nek dadi kiai syukur kaya kula rada laris. Loncen iya kok. Apa ora jan gayeng. Ini ya ana sing sekolah dhuwur menone dadi bupati, syukur ya dadi kiai ngesuk dadi bupati. Lumayan. Wes iki engko bengi ngesuk bengi ana pertemuan meneh nggih. Ngerayu meneh nggih kon nyalon wakil bupati. Orang ngeragati ngakon-ngakon aku yang mending ngono to. Ngeragati lek muni
Pak jenengan pokoke majeng, syukur bupati. Mboten paling mboten nggih, wakil, Pak. Wah, jenengan makih ora ketung pisan kampanyene mantune ngono. Ya sok menggunakan kesempatan nih sampeyan aku yang mending ngono to. Ya menggunakan kesempatan nek sampeyan wis wah ya jan ora ngono ya ngono. Aku tak pikir-pikir mosok kiai ngurusi aspal ya. Ngurusi proposal wah mumet ndase. Ah dadi kiai ya. Masyaallah. Kon mondok kon ngaji nggih Bu nggih. Men ana generasi penerusé sing nerusake merjuangke agama nang kampung kula jenengan nek derajat pangkatke sing nata sing ngatur Gusti pun Gusti Allah wis dawuh waton pondhasine akidah iman sing kuat pawiting ilmu agama sing murakabi Allah dawuh yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah ora ngangkat derajate wong wates, wong pucanganom, wong srumbung, wong megelang sing kaya apa? Alladzina amanu minkum, sing imane kuat, walladzina utul ilma, wong sing kedunungan ngilmu, ngilmu agama, yakin ora paringi derajat sing mulya donya akhirat. Allahumma sing nang tanah suci gek panen ganjaran dhewe ya mesti ya melu-melu nambahi ganjaran to, Bu? Monggo, kula tak nganjurke, eling-telingan nggih. Nginjing tanggal 8 Dzulhijjah karo tanggal 9 Dzulhijjah poso sunat. Ngaten nggih? Anjurane poso sunat nang wulan Dzulhijjah kawit wingi, kawit tanggal 1 dugi tanggal 9. Anjurane ning gandeng sing gak pidhato cok ora nglakoni. Sing 1 tekan 7 cok ora tu nglakoni. Biasanya tok 8 karo 9 mulo kula ora nerangake fadilahe tanggal 1 tekan tanggal 7 nek kula nerangake sementara kula ora nglakoni iso tabuk malaikat sak mencenge awegah to lho nggih mulo ning sing paling masyhur biasanya tanggal 8 karo 9 nggih dina tarwiyah karo dina arafah ngoten nggih wong niku mawon nek cara kula mboten almukarom ya wegah kok Pak jane asline ya Pak dadi ya dadi kiai iki ana suka dukane Pak. Nggih. Sukane kiai iki yo ngeten iki, yahene wis tekan kene langsung madang, padahal sing sampeyan ora makon madang to. Nah, kuwi sukane kiai. Esuk kasih mau kula jam setengah setengah 7 wis sarapan nang Danurjo Kedhu mergo dadi kiai iki to. Nggih, ora nang omah mana nang Danurjo Kedhu, wis ngaji gasik pengajian Ahad pagi safari MBCNO Kedhu. Wis aku ngoten iki sukane kiai ning dukane ya ana ora wani mlebu warung. Nggih, ana dukane ya. Mbok ngliya kaya apa tak tahan tekan omah kaya biasane tekan madan omah ayang. Nggih. Padahal ya ngelisane. Wah, supire kadang ya lucu Pak, dalane kok saya ciut. Potongane ngledhek nggih, rono mlebu warung dhewek wae nyaduwite. Oh ngoten. Apa Pak, aku tak nang mobil wae ya. Samare kowe kene gak ngiras. Tanduk sisan. Wagu to nggih. Pun poso tanggal 8. Al yaumus saminu alladhi huwa yusamma yaumat tarwiyah man somahu u'tiya minal ajri ma la ya'lamuhu illallahu ta'ala. Tanggal 8 Dzulhijjah diarani dina tarwiyah. Dinten apa Bu? Ngerti tarwiyah? Bojone mul. Nek tarwiyah njen bojone mul. Diarani dina tarwiyah man somahu uktia minal ajri malayak lamuhu ilallah sopongi gelemposo nang tanggal 8 oleh ganjaran mung sangking katai ganjaran sing preso namung Gusti Allah diling-iling nggih. Wal yaumu tasi'u huwa yaumu arafah man somahu kana kafarotan lisanatin madiyatin wasanatin mustakbilatin. Tanggal 9 Dzulhijjah diarani dino arafah. Sapa wonge sing poso sunat nglebur dosa setahun sing wis kliwat lan setahun sing arak teko. Allahumma Allah kok murah banget pangapurane mergo dhewe ya cok murah nglakoni luput nggih napa nggih. Masyaallah. Wal yaumul asiru huwa yaumul adha man qoroba kurbanan fihi fa bi awali kutrotin qatarat min damihi ghufirallahu dunubahu wa dunuba iyalihi. Tanggal 10 diarani dina kurban, dina sembelian.
sapa wonge kurban begitu disembelih kewane netes getih pertama, tetesan darah pertama di ngapura dosane sing kurban, lan tetesan berikutnya di ngapura dosane keluargane sing kurban. Muga-muga saged Allahumma. Pak Usman nek mboten saged kurban wedhus, saiki kurban apa? Sapi. Nek mboten saged sapi Pak Usman, unta. Untane mendhateng putih, njukuk nang gembira loka. Tenang perkara. Ya nek urung iso jenenge urung mampu, pagi yang mampu ya ora semangkurban. Ya, tapi wonten ya ulama sing ndhawuhke ya mepete sampeyan ora iso kurban wedhus, kurban pitik jago ora apa-apa. Soko wis dimasak terus goreng Usman Ridho. Nggih ora apa-apa, mepete pitik jago ya urung mampu, endhog pitu kaya kuwe, endhog nek kaya kena. Endhog endhog ya, endhog pitu. Ya nduk pitu. Darane ngenduk Kang, ya durung nduk nyanti bebel ngopeni kaya kiye. Lah, nek ndok mboten saged Pak Usman, alah jaring emprit. Pitu cekel semblehi, terus bedoli wulune, cukup wedhele langsung terus di ngono terus digoreng utawa disate, terus weke tanggane. Yuh, aku kurban. Apa manuk emprit kaya kowe. Lah kok emprit yen nduk kurang bisa ngono lae ya masyaallah. Pun pokoke ngoten, paling mboten nggih poso sunate nggih Bu nggih. Muga-muga Allahumma paringi kegiatan lahir lan batin enteng nglampahi ibadah, akhiripun selamat bejo donya akhirat. Amal jariah pikantuk 8,201,000 rupiah. Sing 1000 ki mun sapa ki? Lho sak miliat kelangan 1000 ora didol, dadi sak miliat kok ya. Atas nama panitia menghaturkan jazakumullah ahsanal jaza, jazaan katsira fid dunya wal akhirah. Rampung ngajine tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, enteng jamaahe, rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengin cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Cukup apa sugih? Cukup. Dungane nirokke kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal? Sing mulangi gak mingkem irung apal? Jajak saya ulangi cah cilik telung tahun kepengker apal pernah.